Assalamualaikum kula gasaring adi kula sedaya kemawon nembe kemawon menika pasang ijing wonten makom kaum istilahnya nembe entas resi alhamdulillah mugi keluarga kula kresolina sanes yo gede dewek ya Jakarta kembali para selamat apa nih tahun super rahmat dan salam bener kasar nana asana gambar nakene panutan kita kira timin asana gambar videonya teker-teker mlaku kakangsa kita sareng-sareng ajeng-ajeng safangat menjang ing yaumil qiyamah. Matur nuwun atas repanjenengan disuwuni kanthi ikhlas penggali paring buat terus upados